Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Nuh ayat setunggal ngantos ayat kalih doso. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun rajam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Saktemene ingsun wis ngutus Nabi Nuh marang kaume kanthi dawuh. An angzir qaumaka wenehana pepeling kaumira min qabli ayyatiyahum adzabun alim. Sadurunge teka marang dheweke siksa kang abot. Qala Nabi Nuh ngendika, ya qaumi, hei kaumku, inni lakum nadhirum mubin. Saktemene ingsun iki sawijining wong kang aweh pepeling kang jelasake marang sira. Ani'budullah, yaiku sira nyembah Allah. Wattaquhu, takwa marang panjenengane. Wa atiun, lan taat marang ingsun. Yaghfir lakum min dzunubikum, yakti panjenengane paring ampunan seperangan dosa-dosa nira. Wa yuakhirkum ila ajalim musamma, lan ngakhirake sira yaiku ndawakake umurira tumeka batas wektu kang ditemtokake. Inna ajalallahi, saktemene ketetepane Allah iku idza jaa la yuakharu, menawa wis tumeka ora bisa diundur. Lau kuntum ta'lamun, saumpama sira mangerti. Qala Nabi Nuh matur, Rabbi inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Duh pangeran kula, saestunipun kula sampun ngajak kaum kula siang lan dalu. Falam yazidhum tungai illa firara, ananging pangajak kula menika boten nambahi imanipun, malahan piyambakipun sami mlajar saking piwucal ingkang leres.
Wa inni kullama dangautuhum lidaghfira lahum lan saestunipun kula saben ngajak piyambakipun supados iman supados panjenenganipun Allah paring ampunan dhateng piyambakipun ja'alu asabingahum fi adhanihim piyambakipun nglebetaken drijinipun ing talinganipun wastaghsyaw thiyabahum lan nutupaken sandanganipun ing rainipun wa asarru lan panjenenganipun tetep inggar wastakbarus tikbaro lan sanget nyombongaken dirinipun. Tsumma inni dangautuhum jihara lajeng saestunipun kula sampun ngajak piyambakipun kanthi cara terang-terangan. Tsumma inni a'lantu lahum lajeng kula ngajak piyambakipun secara terbuka. Wa asrartu lahum israra lan kanthi cara sesideman. Fakultus taghfiru rabbakum monggo kula matur dhateng piyambakipun. Sira nyuwuna ampunan marang pangeranira. Innahu kana ghaffara saestunipun panjenenganipun Allah Maha Pengampun. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara mesti panjenengane Allah bakal nurunaken udan kang deres saka langit marang sira. Wa yumtidkum bi amwalin wa banina lan panjenengane Allah paring akeh bondo lan anak-anak ira. Wa yaj'al lakum jannatin lan maringi kebun-kebun marang sira. Wa yaj'al lakum anhara lan maringi kali-kali marang sira. Malakum la tarjuna lillahi waqara sebab apa sira ora wedi marang keagungane Allah wa qad khalaqakum atwara lan yekti panjenenganipun wis nyipta ing sira ing dalem pirang-pirang tingkatan. Alam tarau kaifa khalaqallahu apa ta sira ora gatekake Allah wis nyiptakake langit 7 lapisan. Wa ja'alal qamara fihinna nura lan ing kono panjenengane Allah nyiptakake rembulan kang duweni pepadang. Wa ja'ala syamsa siraja
lan ndadekake srengenge minangka lampu kang madangi. Wallahu ambatakum minal ardi nabata. Lan Allah nukulake sira sangka tanah tuwuh mbaka sethithik. Tsumma yu'idukum fiha. Tumuli panjenengane bakal balekake sira ing jero tanah. Wa yukhrijukum ikhraja. Lan ngetokake sira ana ing dina kiamat sarana pasti. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Lan Allah ndadekake bumi tumrap sira minangka lapangan. Litas luku minha subulang fijaja. Supaya sira bisa rono rene ing dalan-dalan kang jembar. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.